Ceprono. Iki mang jenengan teko sing dikrocak dikin kowe lho, Mbah. Heeh, aku wis diambungi wong akeh, aku cak dikin, cak. Mosok to? Cak dikin wis matur lho. Eh, lah kok Pak Jarwo ning ndi kok marang ngono? Pak Haji Jarwo ning ndi kok ngene iki? Wah, beda ya Mas Tejo. Lah pripun anu Mas? Lah jenengan teko diruyuk cak foto-foto ibu-ibu ngoten. Lah sing ireng kae sapa to, Mas? Niko Pak Di kula, Pak Dewaloyo. Kae mau teko ya diruyuk lho, Mas. Sinten kirek ngono kuwi, Mbah. Lho ngono kuwi, lah aku ki gur-gur menyampaikan ngono lho. Aja engko nek kae ireng to. Lah ngono, Pak Jarwo kale mundhut pirsa begitu, sing ireng kae sapa ngoten jenengan mesti wong sing ireng gur kowe. Matur karo Pak Haji Jarwo. Piye? Ireng ki malah sehat. Kok iso? Contoh ning rumah sakit wong diimpus tak takoni lara apa yu? Lara kuning. Ora ana diimpus kok lara ireng ora ana, percaya aku. Eh ning ngene lho menang wong putih. Yo nontono nggon TV lho. Wong Cina, wong putih-putih kedo pinter-pinter, iso gawe komputer, iso gawe mesin apa wae iki saka Cina kabeh. Mergane wonge putih-putih, pinter ireng, pinter putih, pinter ireng. Kok iso? Pitik ireng iso ngendrok putih, pitik putih kon ngendrok ireng ngantek modar ora iso ta omongi, kok ngayal kowe iki. Pinter ireng. Mosok to? Andiani kok. Lho tapi putih ki rak larang. Gak iso. Putih ki larang. Ya apa-apa misalnya barang putih ki misalnya nggo pemutih ke, nggo mutih ki mahal regane. Suntik putih mahal regane, emas putih mahal harganya. Eneng mas ireng. Ning rak beda gunane. Bedane apa? Mas putih, mas kuning, mari rak dienggo dhewe-dhewe. Ning nek ireng dienggo wong akeh, dienggo masyarakat. Kok iso? Aspal ke nggo liwat sapa-sapa, ireng dienggo wong akeh. Nek ireng rak mengko dhewe. Oh, alah. Dadi malah ireng ki temonjo ya, Mbak. Jane aku mbiyen ki ya putih kaya kowe kuwi. Lah kene kok iso dadi ireng kok ngene? Zaman aku lahir mbiyen tak rungono dokter. Terus piye? Anane dukun. Pesine Mbak Dukun ngene iki, sesuk nek anakmu kepengin sehat, nek jam 6 kae mbun-mbunno, nek jam 9 kae ora ketang seprapat jam pepenen. Oh, dipeme. Giliran dipepe mbokku lali tinggal nek nganas ora dintas aku sedina. Oh, dadi lairan ki mergo kuwi. Terus mbokmu kelingan ora? Mbokku nek nganas jam 4 kae kelingan, waduh aku mepe anak lo cincing ora ndes sarun. Langsung kukut-kukut. Terus aku kayal-kayal men ngatar ngono kuwi langsung disaut mbokku saut. Nggon apa? Lambe. Mulane kok dadi mlenyo. Mlenyo iki biyen, Des. Ya rasa nesu wong. Wong wong putuhe ya ngono. Iki diturai mbokku karo bapakku le gawe lambe soalnya mbokku bapak kuwi sosiale tinggi. Oleh gawe lambe diturai. Ngliwat sosiale dhuwur. Ngliwat ya diturai meneh iso didumke tanggane. Oh. Gawe sayur. Heeh. Ya diturai meneh iso didumke tanggane. Gawe lambe ya diturai kowe gelem apa piye? Wadah gur mbok onek-onekke. Lho kan awake dhewe kan ya seneng wong awan iki awake dhewe sowan ning oleh suka manah. Suka kene ngarani seneng manah ki ati. Dadi ngerteko kene iki ati ya seneng. Lah kowe kok bruwet kok ngene iki mikir apa? Aku lerene susah ki mau aku rak tok pesen to. Pesen ke piye? Ampirana Pak Sugeng. Yo bareng aku tekan ngarepe Pak Sugeng ana ning gapura ngono. Sugeng tindak. Wo wis lunga Pak Sugeng. Aku yo bali lunga. Sugeng tindake tulisan selamat jalan. Lah iya nek ana ngarepe Pak Sugeng aku arep nang omahe wis ana tulisan Sugeng tindak. Oh wis tindak, aku njuk babah mulih aku. Eh kowe iki tegese Sugeng tindake wis lunga anu pepes selamat jalan. Lah iya lanjutkan perjalanan. Lah iya nek tulisan iki Sugeng tindak dadi Pak Sugeng wis ora ana dadi aku yo bali ngono. Kowe iki dasare bodoh. Kok iso? Ketoke tuwa ning bodoh aku tak takon ora bodoh. Nek ping-pingan ro tambah-tambahan kok endi? Oke ping-pingan to. Ping-pingan ro tambah-tambahan kok endi? Oke ping-pingan. Loro peng siji pira? Loro. Loro tambah siji pira? Telu. Dadi kok endi? Kok tambah-tambahan terus. Wong aku pinter ngono e. Liyane siji ngono lho. Pitik sikile pira? Loro. Ngawur. Pira? 6. Kok iso lho? Tapi pitike telu. Mbok mau swidak sisan. Ya rasa emosi. Aku arep takon logika Pak Surono. Apa-apa. Wis tau weruh gajah? Gajah ngerti. Nah, gajah ke ndelike ning ndi? Ono kandange ora gajah to lendele ono kamare ora kandang buri kandang ora ya terus nang kantor camat kok iso wis tau nang kantor camat to wis ono gajah apa ora ora lah yo kae delik kok ngayal kok iki kowe Bagus sama menang-menangmu dhewe. Menangmu dhewe menang ya dhewe nek padha nek pur jenenge. Aku ora mung
gajah terus kecamatan. Lah mulane kake ora ana to? Ora ana. Delik kok ngayal utak golek ana kok. Lah delik nang endi? Lambuh nang delik kok kon goleki. Oh, lah gur ngawur kok iki. Ngawur nek ra pas. Yo tegese ngawur ya ra bener nek kok ngono kuwi. Rene. Iki mah kowe ngomongi soal kewan. Yeah. Ya to? Nek wedhus, nah wedhus, wedhus lanang ana wedhus wedok. Wetenge nang endi? Wetenge ya nang kene ning. Nah, nang isor to, aku saiki tak takon, kowe ngerti kirik? Ngerti. Nah, kirik kae wetenge nang endi? Ya nang isor. Salah. Kok iso? Kirik kae kirik lanang khusus e, kuwi wetenge nang ireng kiwa kene. Ora iso. Heeh. Nyata nek kirik pipis dadak dijengkengke mergo nyuntak wetenge kae. Iya kur telek ora. Lho. Ora saru-saru to. Ora saru iki. Iki masalah kewan. Lho masalah kewan. Logika tak takoni. Logika. Iki baklim pitik iki. Pitik. Pitik apa sing ndrase nang ngendras? Sikile nang ngendras. Buntute nang ngendras. Pitik kewalat. Ndroke nang ngendras. Pitik kewalat. Ora. Lah, pitik angrem disunggi. Kok iso apa-apane nang ngendras. Rene, kowe kok marahi mangkel to? Saiki tak takon. Memang pitik disunggi. Pitik apa sing mlakune mundur? Rampung nyawamu. Ayo, pitik atret. Ora apa pitik duwe sepian parwasemu. Pitik apa sing mlakune mundur? Pitik apa ya? Yo, ora ngerti ta? Ora. Pitik sing mlakune mundur kuwi sing apal sing apal medhi ibu-ibu Purworejo. Pitik arep didol. Keneng apa lakune mundur? Ibu-ibu arep adol pitik nang pasar, iki mesti sirahe dekek mburi kene buntute dekek atus dikempit. Nah, ora nek aku ya tak cangking. Bener ala kuwi ana wong sirahe ana kono. Wis aku tak takon. Yo. Kenapa jago kluruk? Nek esuk kae kok mesti karo merem. Kenapa sebab ngerti? Apa? Isih ngantuk pitike. Ora. Lah, sebabe karo merem wis apa ora usah melek. Dadi ora usah nonton nut. Omongan ro kowe iki mending omongan ro wong edan kok jenana. Ya wong edan iki malah rata kerokan lho. Lah kok iso? Apa kowe tau ngeroki wong edan opo piye? Ya, mergane wong edan ki malah sehat. Kok iso? Ya iya, wong ora tau setara kuwi mau kok. Berarti to edan kowe. Ya ora le ngono. Tegese iki malah luwih sehat. Mbak Uut kon maju. Iki kanca presenter nang Jogja TV. Oke, okay, ya. Mbak Uut maju, yang isi, lain kiper. Engko sik to. Le manggil ki sing apik kaya MC MC nggon TV, dipersani Bapak Ibu kabeh banget lho. Ayo. Iya. Mantis sepati. MC ini sing apik. Bapak Ibu, MC ini sing profesional sing apik. Yang penonton, pemirsa sudah tahu rasa dikandake. Lamun ya apa? Bapak Ibu. Wis jelas yang teko Bapak Ibu rasa kandake. Wis do ngerti kok. Iya. Saya di sini wis ngerti nek iki nang kene ora usah dikandake. Lah sing kondok kowe nang kebon ya sapa? Rasa kandake. Selamat siang. Wis ngerti nek iki awan ya. Ora usah mbok andake. Sing wis ngerti rasa mbok andake iki ngerti nek awan. Telek. Oh, lha iki gur ngajak perkara. Oh. MC kok kaya ngono. MC apa-apa contoni mikir. Pemirsa, siang ini kita akan menampilkan seorang penyanyi dari ibu kota Jakarta yang telah dibawa oleh Pak Jarwo. Mungkin Bapak Ibu kenal dengan yang namanya Bella Sapira. Nah, ini adalah Pak D-nya Bella Sapira. Kita sambut inilah Bella Sungkawa. Silakan. Lho sapa jenenge Pak D-ne apa kowe kenal? Lah kok tok dudine aku Bella Sungkawa ini. Aku tak takon. Ngerti gajah? Ngerti. Gajah lek ndelik nang endi? Aku rono ke ora ndelik. Baut dipanggil, baut dipanggil. Maju. Kita tampilkan. Ayo. Kita tampilkan. Inilah iya. Penyanyi yang sudah terkenal dunia dan akhirat. Hey, dunia tok. Oh, dunia tok. Hey, tegese iki dunia titik. Dunia titik. Tegese dunia wis ora nganggo apa-apa terkenal di dunia, wis nganggo apa-apa neh? Terkenal di dunia wis ora nganggo apa-apa meneh. Oh, lan judheke ngene lho Mbah tegese terkenal di dunia. Terkenal di dunia. Gonmu dhewe aja gonku. Wah,
maneman kon aku. Uut Salsa Bila. Ini mesti Bapak Ibu ki Mbak Ten. Kita kan sering partner kerja host di Jogja TV. Betul. Di TVRI ta. Gandengan. Iya, awake dhewe mlaku. Oh iya. Mesti Bapak Ibu Mbak Ten. Keto kaya Boy Roreva. Yang ngono kuwi. Coba-coba anu Bapak ya. Oh, aku rong Bapak ya. Ya. Kene Mbak gandeng, Mbak. Iya, mlaku. Iya, mlaku. Enggak. Mbak Uut. Nggih, Mas. Sugeng siang. Sugeng siang. Saking pasar. Injih. Tumbasan pinten iki, Pak Mbak? Alhamdulillah, mawon. Aku mbok kapan. Metu limo niki. Ayo, tunggu, paling ora yo petakon aku. Ya, ya. Weh, Mas Tejo. Injih, Pak De. Bade tindak pundi? Ajeng sowan tengene Pak Jarwo ngendikanipun wonten campur sari. Niki arep penyanyine. Lho kan penak. Coba coba. Aku. Ya, coba coba. Ya. Mas Tejo. Iya, Mbak. Ajeng tindak pundi? Ajeng tengene Pak Jarwo. Lha ajeng napa? Jare pesen kire dan niki. Awang pasangane dhewe-dhewe aja lugu. Tejo, apa Cak Dike pasangannya Mbak Nyimut sudah ada pasangannya udah sendiri udah ada masing-masing saya sama Mas Tejo jenengan karo sapa? Saya ini Simbah tunjukkan kebolehannya beraksi dengan jula-julinya khas Surabaya main beda ya oke ya ini jangan tak dijual berapa-apa santai bay. Nah yang Purworejo ing wayah bengi ayo Mbah Waloyo dang julajolin neno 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 ya pun pidhangetaken menika badhe julajuli saking Mbah Waloyo similikiti langsung dangdut ya oh langsung tratek no ya Podo eling gelare iki mono budaya Jawa budaya Jawa gelane nenek moyang jaman semono betul mulo ayo dulur iki podo lestarekmu e apik yo wiwit biyen jare biyen mulo biyen mulo dina Jumat jare dina paling mulya paling mulya yai kakung umat muslim wajib no ayo sholat Jumat bareng podo ditindak ayo kae ono jilbab kok warnane kuning jilbab kuning sing agam jilbab kudu eling marang Gusti kang tansah peparing piyayine sabar ora senang muring muring apa ya kae ono jilbab kok warnane coklat jilbab coklat sing adem jilbab yakin mesti rajin sholat yine anteng rasenang kiamat ya uripe ayang tentrem sebab pinaringan nikmat ya Allah amin kae ono jilbab lak rupane putih jilbab putih busana muslim apa lambang suci memang suci aurat yakin bisa lah tertutup rapi ya penampilane anggon di sawang lah katon alami kuwi mono jare wanita muslimah muslimah sopan santun mongko ra kakehan pola emang betul sederhana di sawang katon wibawa wibawa sopan syukuri nikmate Allah amin ya Allah dasar ayu ditambah beriman beriman sopan santun mongko dasane mapan mapan sombedakno endi sing halal barang sing haram wih ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an
Amin ya Allah. Apik nek atiku kadang sik rumangsa heran. Heran ngopo? Nek nonton bocah wadon do nganggo pakaian. Lah kene ngopo? Rupane ayu awak putih radi eman ngamor ngidul rupa ayu awak putih pameran. Ora to? Orang larang mas wong wedok aksi. Aksi dulur-dulur kabeh ayo sing do ngati-ati. Pesen-pesen. Kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Sing mangkelke meneng lak bojoku dhewe. Bojomu ngopo, Cak? Wong meneng pawon nganggo celana sakmene. Oh, Pandek. Nunggu geni, genine mati wae, barang celanane suwe, genine murup dhewe. Lah kuwi sambung rapete apa? Karo katok suwe karo genine urip dhewe lah ngopo? Mbok aku iki aku ora tau meneh dhuwit kok bojoku. Saiki tak tes saiki. Tes ya, tak tes ya. Misale perangane awak irung utawa apa-apa. Kongisir. Sikil. Sikil iki kromone suku. Biasane menti kare mlaku-mlaku. Iya. Bareng penak nganggo sandal apa sepatu ra kuatir nyitak bling utawa kesandung watu. Munggah meneh. Weteng. Kromone padaran. Biasane menti nggo ada panganan. Nek kuar kenteng jelegrak ora karuan. Nek dongkowe luwe telo mentah mesti doyan. Nek tangan. Oh dodo. Dodo iki isine jantung. Kaling-kalingan kulit isik dipageri balung. Ayo dijoko supaya napase landro. Nek nganti loro agak sing bingung. Tangan. Tangan iki kromone asto, cacahe loro dorone padha. Sing tengen go ngemplok sego, gene sing kiwa go ngopo-ngopo kena. Lah go ngopo wae? Sak karepmu kebutuhane piye adoh. Irung. Irung iki kromone krana bolongane loro sing akeh ombone padha. Ning kadang irung bisa nimbulke perkara nek dinggo bojone tangga. Ora kulino lho. Makane elek iki. Dadi satu apa ya pesen. Ana Pak Tentara, ana Pak Polisi. Pak Tentara, Pak Polisi. Ku ya iso nggo tembangan. Contone, abot meneng ngono sing dadi polisi. Polisi nyambut gawe ora kenal awan bengi. Wala. Karo masyarakat mesti mangayomi, nguyak-uyak penjahat karo wong sing padha judi. Oh, ya polisi. Tentara. Abot meneng ngono sing dadi tentara. Kok iso? Badan harus sehat kuat manggul senjata. Rela bisa anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Kowe iki jane nek casinge rapate apik ning EQ-ne apik yo. Ah, saiki lah aku penyanyi. Aku penyanyi. Penyanyi. Ya. Abot meneng ngono sing dadi penyanyi. Ora perlu wedi karo ora perlu iri. Karo kanca ora perlu dengki, sing penting bareng-bareng do golek rezeki. Wis njaluk apa wis to waton lung saya. Nyimut. Penyanyi jenenge Nyimut. Abot meneh jenenge Nyimut. Ora ayu ning imut. Nek dirabake to kok lembut. Neng senangane mesti ngentut. Ayo, bar ngomong ngemut ngono. Ora ngomong ngemut, aku jane ora tegel dicen. Sampeyan kok malah ora tenan. Iki mau aku dibesen karo Pak Haji Jarwo. Iki wis ana surat sing dibareng karo aku, esuk tanggal 17 Agustus iki pendopo Kantejo ditimbali rene. Ora percaya aku. Lah ngopo? Wis nak ora mungkin kowe mesti gae-gae kowe. Sumpah, kowe aja gae-gae. Arep ngomong apa? Nek ngomongke sing cetha. Tanggal 17 Agustus Pak Jarwo ki arep nanggap iki meneh. Komplit. Cak Diken juga. Kabeh penyanyine ya iki. Syuting. Sik ya iki, sound systeme ya iki. Tendo. Ya iki. Lah ya jelas iki dhewe kok ngawur kowe. Ning taune iki urung karuan, ngono kapan ngono ki tegas. Wes, mikir. Oh ya, edone bosok. Wah, kaya gondel durna ngitoni bosok. Saben bengi ale. Oh, cengkok Madura.
Isora Mbah Waluyo teko Madura. Iki cara medunten, Dik. Oh iya. Nggih. Nyawang e ko nang yale. Timbangane turu campur kiri. Halo wong turu campur asu. Timbang turu resore, monggo. Gojekan campur sari kali Mas Tejo. Cak Dikin. Kali Mbak Siska. Kali Mbak Nyimut. Kali Mbak Reni. Mbak Reni. Kali Mbak Uut. Kali Wedus. Iya kan cecer cemper apa-apa. Monggo Mbak Uut. Ya, Mbak Uut. Yen memajang. Yen memajang. Ya, aku ya pengen, saya mbah, aku ya pengen. Kayak kecadikan ya, kaca-kaca. Yen memajang mung karo janur kune. Matur nuwun. Buara temandang, temandang. Kirole iki. Yen memajang. Yen memajang mung nganggo yen memajang mung karo janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur. Yen memajang mung karo, yen memajang mung karo janur kuning, janur kuning. Hey, hey. Yen memajang mung karo janur, yen memajang mung karo janur, yen memajang mung karo janur ku. Seperti konco-konco cikal, cikal tuh kompak dalam pelayanan, kompak dalam kebersamaan. Contoh nih, yen memajang mung karo janur kuning, Mas. Rungok no cangkeme. Yen memajang mung karo janur kuning, Mas. Yen jang mong karo janur, yen memajang mong karo janur. Telak. Eh, ngopo kowe iki ngopo kok nesu iki ngopo? Ora nesu ngene nganti pecah. Yen memajang mung karo janur kuning. Wis bener jane, koso muni cut, pengentut ya kowe. Ngawer, ngawur, ngawer. Wong kancane do jleng penak aku mater. Ya Mbak Nyimut, cak diken apik mate apik. Kowe iki ngedruk pisan kok do rontok kok ngene iki wae sapa to iki, Cak? Cak. Kene, tak pasange neh. Teku dang rien tak kudange Bu Sumilah, tak kudange Bu Sumilah sing ayu-ayu dhewe, sing cantik-cantik dhewe, muga-muga panjang yuswane, ndongake anak putune ben akeh rejekine. Allahumma amin. Tak kudange, tak kudange, tak kudange.
Mbok wis mati kok didol iki piye? Maksudnya warisane. Oh iya nek kowe wah lek ngundang aku ki apa to nanggone tungkaku wae lah salah. Maju maju maju. Mbak Nyemut. Perang sapa? Ya Cak Digen ron jenengan. Ora karo kowe? Aro aku ya kena. Ya wis karo Cak Digen sik. Karo Cak Digen sik. Oh, beres. Maaf. Klip on Mas Majigen dinyalakan. On kan Cak? Halo. Halo. Oke, sip, ready. Ya. Oke. Okay. Acita. Hey. Kocak kok katarito. Pacita. Aman semono aku neng TV kompak lo Cak Digen, di panggung juga kompak. Contohnya ya. Coba Mas, ini yang namanya pertarungan penuh kekeluargaan seperti ini. Orang Pacitan. Kaya ngon ketoprak nika nek duwe ilmu kasekten apa ditanjake rong suwe ngono. Mosok ora iso bedakno raya karo pawuan. Mosok. Meneh perang. Yo, aji-ajimu tokno. Aja tak kon dosa kowe. Yo. Pacitan. Aji-ajimu apa wae tokno kaki waloyo. Tak tampani. Tak waneni. Ati piye senjata makan tuan lah ngopo nganggo aci KLKCT apa KLKCT ke apa kelek kecut malah kena aku. Oh gak aku smok ya kudune kan ngono maju kabeh maju kabeh Mbak Reni panas sudahan Mbak Reni Panas oh
Parian nggih keluarga Mbak Siska, silakan apa aku? Mbak Siska. Iya. Awan-awan. Awan-awan. Dahar gule. Warga Kliwonan sehat waras lancar rezekine. Allahumma amin. Ya Allah, mati jondongake Gusti Allah sing ngabulke. Mbak Siska, Mbak Siska. Ayo, parean ya. Parai. Ya, menyang Solo. Menyang Solo. Tuku kuaci. Tuku kuaci. Dumateng Cak Pak Jarwo. Dumateng Pak Jarwo. Banyak rezeki. Banyak rezeki. Ya, ngoten niku. Ayo bareni, bareni. Ya. Ya. Nengi Mogiri. Nengi Mogiri. Tuku tahu. Tuku tahu. Busri Purwati. Busri Purwati. Sukses selalu. Sukses selalu. Pintar. Ya, ini sekarang. Aku. Ya. Nganggo srandal. Nganggo srandal. Ora beres. Ora beres. Untuk keluarga besar Cikal. Untuk keluarga besar Cikal. Maju dan sukses. Maju dan sukses. Ya. Nih. Aku Mas. Ya. Ya, menyang sawah. Menyang sawah. Sangu gereh. Sangu gereh. Muga Mbah Sumilah. Muga Mbah Sumilah. Dan meteng meneh. ora cek ra ndek bojo ding. Ora tegese ndongake anak putu kabeh. Ngono. Nah, iki rasa dewara iki jago iki. Ya, iki pinter iki. Siji Karo limo Mbah Ji kapan nanggap kula. Aduh Enton gan si Mbah Waloyo. Oh, Mbah Waloyo dereng parian. Cangkemmu digo. Kasar. Oh, lha kok tuwa kok cangkem. Lha apa? Ya cangar ngono kok.